Makane kula sampeyan sedaya kedah tafakur, kedah angen-angen, mumpung alhamdulillah tasih diparingi kesempatan urip, tasih diparingi kesempatan golek sangu, dimanfaatke sing apik. Apapun itu sangu gak harus sedekah, Pak. Nggih, ngapiki kancane, ngapiki tanggane, tulung tinulung saged asal diniati luru ridhone Gusti Allah. Nggih, ora peh rumangsa pinter terus langsung mlebu surga. Enak men. Arsa tak nomor 1 ning surga. Boten jamin. Nggih, sing iso dadekno mlebet surgane Gusti Allah niku nggih ridhone Gusti Allah, boten amale sampeyan. Paling enggak awak dhewe ku menuju ridho wis roh dalane, ngono lho. Napa dalane? Nggih nderek syariat, nderek dawuhe guru, nderek dawuhe Al-Qur'an. Nggih wis niku carane urip niku. Kok ngerti carane, insyaallah nggih uripe bejo. Amin Allahumma